Sing niki sekilo 3000 sing setunggale. Nggih, nggih. Dadi setengah karo kilo. Nggih. Nek kurang 3000. Ndang gak ngerti apa butuh tuku iki kae, Bu. Pakan manuk. Nek sing liyane kudu masak. Masak. Kaya beras merah niku nggih lumayan pakan. Kesosan telah. Bacanya sekilo gedhe nek kita ya? Ini pari. Aku tak sauri, Pak. Bu, nganu tepung pati ini pinten sekilo? Sing pati garu. Nggih. 35. 35. Nggih. Tepung gaplak yen kula sing akeh. Langsung tinggalan tepung ke mungkin tiga bulan. Jadi yang galak membeli lagi. Ini sebotol pun mak kali. Nanti. Nanti kuning tua kacang tua godok pun telur bu. Mai tebak bu. Gading bu. Ya ding tan. Are nene kok kerek mriki to. Nggih. Iki ya lan suara layar. Nggih. Iki setengah kilo. Rame, Bu. Anak emak aku akeh kok, Bu. Ketan apa? Oh, jeng-jeng. Nggih. Semua pedagang kios. Enggak gede. Enggak ada. Ini punya teman. Suatu mereka. Ya aku nemen ke suatu ini, Mas. Iya gitu. Anu, ngiring nang ini. Pintas deh.